Mbak Mejen. Mejen jajal kowe sing ngene. Kaya mercon. Mercon mejen. Nang nggen kula tapi sampean ora usah meri. Aku ya wis oleh dhewe. 2 juta. Aku ya wis oleh dhewe. Apa? 5. Apa? 5 iki 5 apa? Ya 5 juta. 5 iki ya iso 50 lho. 5 juta kok. Oh, 5 juta ya pen. Lah iya ta. Arep njaluk wong wis mlebu ndekmu kok tak gogohi ngono tak. Omah nemu liyane kok. Ha iya. Iki kok lo talato wae lho. Sing do duwe iki meneng kok. Heeh. Iki sing saking Pak Tommy wau sing Gambyong pare anom. Oh, Mbak anu. Mbak Okta. Mbak Okta. Men dikancani karo Mbak Weh, Soros. oh iya Mbak Saras kuwi Kakang Adi yo. Kakak Mbak Yuwadi kok kakak. Isone apa? Mbak Okta. Ayo engko jatah dhewe-dhewe engko Mbak Saras bagiane pas ngun rujak jeruk. Oh iya. Mbak Okta men dadi iki ha iya. Men kabeh rata mrane. Iki disepoti ra? Ora usah ngarep Ora nyelo usah. kuwi to sepote mosok dung dung tak tak. Yo.
dawa gendhinge. Ha iya ora apa-apa. Piye Mbak Tatin iki tak goleke kanca? Sapa? Pak De Gunarto men munggah tindak panggung ngono. Aku kan manut dirimu. Lah iya melane. Lah iya. Ora Mbak Oktai mau jan wis wonge cantik iso joget. Lah Mbak Yune iki ngapa? Mbak Yune gento ya. Iki kan jejere Mbak Yune ya iki. Ku ya padha. Iya. Sesuk belajar nari aku ya oh ya. Iki arep maju ra? Maju. Oke. Kowe kok luwih kemayu kowe Bang aku. Wah, nek aku ki tergantung situasi. Dijak kemayu ya ayo, nek kon ning ke dunia nyata kok kaya ngene iki mah aku ro banci gilane ora sebane. Heeh. Menika sing dikancani sinten manut nek Ki Gunarto Gunatali Jendra ngendikane kok. Lah monggo. Oh ya, saking ngiring kiwa. Wes, monggo Pak Dik, sepoti Mataraman Mas. Tuk. Tuk. Hidup wayang Indonesia. Hidup. Wah, pernah singakan mari kangen. Mari kangen. Mari kangen Onjil. Panjenengan beksa? Mboten. Mboten. Barang ngono kur kemawon nggih. Oh, Supados. nggih. Heeh, nggih. Nggih, Pak. Monggo pernah singakan. Aku pengen nonton wayange. Oh, nggih. Mboten pengen nonton Monggo, kuwi, Pak. kanca-kanca. Monggo. Luar biasa. Alhamdulillah. Lah ngunggahke iki sing ngono kuwi lho. Lah. Dadine kabeh keduman, ngono lho. Matur nuwun nggih, Pak. Nek pancen Mugi. Ki Gunarto menika piyai luar biasa. Kuwi ngendi-endi isine arta kabeh. Kono Kantong ajaib. kantong ajaib. Nggih alhamdulillah pokoknya sehat selalu Bapak Nggih. nggih. Mbak iki ngaco. Pak Di gitu. Caping Gunung men karo Mbak Tatin. Oh iya. Sepoti kanca-kanca. Iki nyepoti kaya wong bakul dolanan. Saya nyepot iki kok ngeten iki to? Piye? Ayo. Trimo ora? Mas Kimpul ki sajake sentimen nek kalih kula niku. Kimpul. Ora, kowe iki jagane perasaan Pinter. perasaane Mas Roni. Kok Mas Roni? Lah iya, lengko nek sepot ae apa tenanan kok Mas Roni kok muring-muring. Ngopo Mas Roni ada apa? Ya ada sesuatu. Aku suka ini. Heeh. Kowe iki kok le jan tuwa enom kabeh karepe arep disenengi. Anjan yo. Ora kapok-kapok bocah tuwa nakal. Kaya karang sing nyepoti iki ya bakul dolanan kok. Iyalah. Kalau nggo semangat rapopo ya Mbak Anggi rasa digawe. Aku mau ya digawe gundul-gundul pacur ya Nggih rapopo. to, Mbak Tati. Dasar iki Kowe nek omongan mbok sing seru. Niki pun seru. Wah, ngono lho. Nek seru malah bengok jenenge.
Ya rada diunggahke sithik volumemu. Dadi ora Nggih. nggih Mbak Tati ora krungu. Nggih, Mbak Tati. Nah, rada Sugeng dalu Mbak Tati. Iji, sugeng dalu Mbak Anggi. Ngono lho. Iki palsu kuwi, haluse palsu kuwi, haluse palsu. Ya kan harus gitu. Nek wong wedok iki rada kemayu-kemayu ora apa-apa. Nggih. Ya. Cocok tawarin aku nggo gula teh. Waduh. Tak kira gratis ya. Gratis sekarang itu pipis wis bayar kok. Oh iya. Sapa sing anyang-anyangan? Menika gubuk asmara gubuk asmara. Gubuk asmara Sampe wis. gunung. Kalau njur pikiran arane gubuk wae. Aku nang gubuk wae jan pikiranku jan. Heeh, Caping gunung. Caping gunung, apa ya? Mas Moko. Oh, sik ndelok unyil kaya. Nintinganipun, Pak. Mas ora Pak. Oh, Mas. Samplinge, Mas. Mas. Om. Kajuk langsung deg-degan. Ya Mbak Anggi, jan kok cilike ra umum jan. Tak kei dagingku apa Mbak Anggi? Transfer. Oh, wih. Ini iso tak transfer ket wingi tak transfer. Aku ya gur cilik gur 40 kilo. 40 kilo iki sikil kiwa. Dadi tak kiwara tengen dadi Ora, 40 driji siji. Sikot. Es do omong dhewe-dhewe karepmu. Ya. Ya. Ben bengi. Selesai. Sing ngendang langsung full sen. Alah, mulane le ndelokke nganti ra kedep. Nyawa. Oh, iki kudu semangat nang gendang iki. Oh, ngene iki. Ki nek sing jenggleng ki wonge petringan, ngendang ku diresik-resikke. Oh, ngono. Jajal nek aku sing muni ya. Yen majeng. Ayo mau rada. Awang karo janur kuning. Ora ngawur to. Ora ngawur. Oh. Didol wae iki kendange. Nek karo aku ngono kok an. Ra penak. Piye Mbak Mejen? Mejen jajal kowe sing muni. Kaya mercon. Mercon mejen. Bang wae wetan lumayan nih Mbak. Wah iki sing ngedram sajake cemburu iki. Kaya ngono kuwi. Yo Kakang Adi iki rasa rebutan. Iki wis iki kowe aku wae, ya. Mantuk wae kowe. Kuwi sembadane ngene, Mbak. Pripun? Nganti Mbak Tatin kae gelem karo aku wampuh tenan. Lah sampean modale apa? Oh. Apa iki? Sakmene. Meng ngriseni tok. Salah kok semene paling ora yo semene. Ngono ya. Ayo le ora sembada ki lho. Terus ke bagi. Kowe urung getuk umur Kula nih. urung nyandak. Mandek. Nanggung ngepol kimpel. Wah. Nah, ngono lho. Tiwasno iki sarep gublek kok ora gublek. Kok sebruti dolanane malah. Kowe po aku kowe aku wae. Ayo. Dandanan ngasih. Doiren. Lah kuwi kabare ngisih ngono kuwi ket saiki kok.
Pripun? Kabare sih rebutan kecaiki. Rebutan apa? Kuwi mau. Oh alah, rasa di rebutan, sesuk ditempelke wae. Ayo Mbak Anggi. Mas Roni teratap. Kemayu tenan. Aling nganti ilate do metu. Ketoke Anggi iki ra cocok nek ngono ki deh. Kamu kan kalem. pripun? Oh, Jangan nggih. aling-aling. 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 Nah. Wonten niku mboten Para parang iki kok kemayu. kok kaya niken toh? Niken salindri nganggo nganu barang rambut Niki ki ngleweng-leweng. mboten katut ngeten iki lho. Oh, tak Keri. kira. Kok ben dibenake Mas Roni ya. Wis kaya Mbak Waloyo, persis sumpah. Kah aku ra ndeteke kok. Wow. Ora lorek. Ora, Oh iya. mulus dong. Oh, biasane beruntusan Apa? tekek kae lho rak motive. Biasanya teruntum. Ayo Mbak Mega. Oh. Mbak, Mega. lah kan hampir sama ya. Bathuke. Ya apa-apane.